piye? Ya demek bokong kok keliru. Dingklek, dingklek. Iya. Wis sing gawe kok ya godho ngayal lho. Tak surung, Pak, tak surung. Sek. Kowe iki ngopo? Arep glontor ki lho. Lah nyanyi kok ngrembug perkara tindake tamu. Pun monggo Mbah terus nih, Mbah. Nah, kepareng badhe sowan lumadining para kadang campur sari karismananda. Badhe kacaosan saka panglipur lumantar sowanipun Mbak Winarti. Yuk. Awas. Wilujeng siang Mbak Narti. Alhamdulillahirabbil alamin. Pripun? Panjenengan tasih pinaringan sehat. Alhamdulillah. Ingkang garwa Adimas Sugeng. Geng ora merga lehmu udut ya ora perkara lara. Ning aja udut dhisik. Ning nek iso aja udut sik ya, Geng. Keling ana rumah sakit Diponegoro kae larang. Aja, lah wong ngrokok reneng ya meso nglinting lho Pak De. Ha iya, gumun aku. Leren sik. Ora perkesehatan iku ora perkara le udut karo ora udut. Nggih, preisik ya Pak De. Disuda sik, syukur diilangi. Yo diaturke saka panglipur. Larase slendra ya, Dik. Nggih. Nah, disepatke. Nyang-nyang ya. Tetumuan saupama katresnanku duwong manis satamah samingkre baka rinabuan rasa asih siang pantara ratri tansah saged atut runtut dakan gang sarikma nganti tumekaning lalis gegandhengan pindha mimi amin tuna bablaske yen isih tilik ana biyen kowe tau diwenehi kekancingan ning bebrayan nggih napa Pak De? Gelang karo kalung Oh gelang kalung nggih nek isih ditiliki ini wis nyang wis didol kabeh ya ya nggih
Nggih, matur sembah nuwun.